Wong ora mampu ya diwehi Viagra. Apa kuwi? Saiki lho wis wis insap, Mbak. Wis insap. Lha apa biyen piye? Saiki piye? Cara ngene iki biyen ki gak tau nglilirno ya ning pamane sare ya. Jam 12 bengine ya wis tangi. Oh ngoten. Nyapa tangi iki? Lah ya tangi, jam 12 bengi tangi. Salat tahajud. Terus wudu. Tahajud. Kadang yang nggur tangi tok terus pipis turun neh. Nggih, Pak Kentir, Pripun? sugeng dalu. Nggih. Mas sugeng dalu. Nggih, sing dalu. Alhamdulillah dalu menika kula sak kanca rombongan iki jenenge karawitane apa, Mas? Krawitane to. Kentir budaya. Seneh. Napa? Iki jaranane kendir budaya. Rada rene Lembak Padang. Ah iya. Aku sing cedhek dalange kok. Oh. Napa namine karawitane Ya Pak wis Kentir? ya heeh. Sukonedo. Lho. Mangan tok. Wah, berarti dibayar sego tok ora apa-apa bocah-bocah iki. Sukonedo Rasah suka kuwi diamplopi. tegese seneng, nedo kuwi mangan. Lah nggih, do seneng mangan. Heeh. Ora sah amplopan ya cah aku mangan tok. Nggih. Leres to Sukonedo. Sukonedo, Mbak. Nyu kentir budaya. Ya, nyu kentir. Campur sarine nyu kentir. Nyu kentir. Krawitan kula niki namine Nyu Kentir. Oh, nyu kentir. Nggih. Nggih. Pokoke wonge aja kentir bedalange tok. wis Oh, kentir. mboten. Ya kok ora kentir to? Nyu ki apa anyar to? Anyar. Kentir. Ngene Lah stres. ya ngene anyaran kok to. Nggih, alhamdulillah matur sembah nuwun kagem seluruh perangkat Kelurahan Bujel nggih, leres nggih. Matur sembah nuwun Pak Lurah, Pak Camat, tim keamanan nggih Pak Kentir Nggih, yang nggih, sudah memberi Nimbali. occasion ya, memberi kesempatan untuk pekerja seni berkreasi kados kula lan panjenengan nggih sudah memberi rezeki. Semoga warga Bujel selalu diberikan kesehatan nggih Pak Bu. Amin. Tuku pecel ning Kediri, Mak. Nggih. Warga Bujel mugi-mugi lancar rezeki. Amin. Nah, tuku pecel ning Kuto Batu. Nggih. Warga Bujel mugi-mugi sehat selalu. Ngono aku ya iso. Iya, Tekek lorek mangan klenteng. cakep. Basa wis tuwek ra iso ngalor. Terus ngidul. Kok ora balik wong er malah wong eng kok malah or piye? Ya dalane mubeng dadi ra iso. Oh. Kadang reso balik, Mbak, remelos. Wis losdol. Gak duite rene golek tuku. Nang sawah golek suyu, Mak. Pak Lurah, ngapunten niki make nyuwun sangu. Alah. Mas, Mbak. Aku cara dikene sangu yo ora tak pek dhewe ya, Mbak. Lah piye? Tak kene bocah yatim. Sapa iki kira-kira? Kira-kira. Bojoku ya ra duwe pak. Ya padha ae mbok pek dhewe wis jenenge. Lah iya kan yo cah yatim. Ya. Ayo Mak nyanyi. Ndang monggo to jenengan kok sing diarep-arep sing diantu-antu karo piantun kene iki jenengan. Jenengan apa? Nyan. Jenengan nggih. Menika Pak Lurah ingkang pundi ta? Pak Lurah sugeng dalu, Pak Lurah. Selamat malam. Mohon angkat tangannya Nomor kalih kengkilen. yang pakai kacamata, Kopiah. yang pakai kopiah hitam itu. Iya, Iya. benar. Oh, nggih, selamat malam Pak Lurah. Sehat selalu panjang umur nggih. Ini Pak Lurah, Pak Camat beserta perangkat yang lainnya. Mbok menawi kersa diaturi tindak panggung nggih Pak Kentir Oh, untuk nggih, Nok. meramaikan Iya. pentas malam hari ini. Wah, monggo. Sinten Mbak mriki sing Pak di Lurah. Nuwun sewu para sederek-sederek upami Pak Lurah menika dipun daulat minggah panggung setuju nggih? Setuju. Sumangga. Monggo Pak Lurah. Alhamdulillah. Ini Pak Lurah sendiri aja
tidak ditemani dengan Pak Camat atau siapa Bu Lurah, Bu Camat? Bu Lurah sampun sare. Oh sampun sare. Nggih, niku wau Bu Lurah sampun dipun unjuki CTM kali Pak Lurah. Oh ya berarti aku bebas nah ya. Nggih. Selamat malam Pak Lurah. Kok ganteng men iki biyen nom-nomane terus piye ya? Nggih wis sepuh sing ganteng. Lah nggih. Dane apa mau sing nom biyen? Lah iya. Pak Ah, ah. Lurah. Ngapunten nggih nempel wekdalipun panjenengan. Mbok menawi ada 1-2 buah kata untuk warga Bujel, monggo dipun sampaikan. Lagi menyampaikan tadi sampun. Oh tadi sudah. Oh tadi sudah. Oh tadi sudah. Kalau gitu sekarang waktunya bernyanyi saja. Pak Lurah dipun maturi nembang ya Pak Kentir. Kalau memang nggak bisa nembang, nyawer saja. Oh iya. Pak Lurah nyun sewu, di atas panggung itu cuma ada 2 opsi Dua ya. opsi, Yang iya. pertama adalah nembang, Ah, yang kedua adalah nyawer. nah, jenengan pilih sing pundi. Wes ra milih Menari kabeh mawon. jelas e. Nyawer kok nyawer. Nyawer. Nyawer apa Nyawer jawel? kupingku iki. Oke, monggo. Jenengan milih yang mana? Bernyanyi atau puisi? Menari mau. Oh, menari. Oh menari. Heeh. Oke, Oh, monggo, padahal monggo. opsinya ndak ada itu tadi. Nggak ada. Opsi menari. tambahan juga, Pak. Kene, Oh, opsi tambahan. tambahan. Nggih, Oke. nggih, nggih. Opsi tambahan. Pak Lurah ngapunten bisa menyanyi? Boten saged. Oh, nggak bisa. Pak Lurah mau request lagu aja? Nggih, permintaan lagu ndak apa-apa. Lagune nopo nih? Nggih, terserah. Terserah. Boten maksud kula Lagu- Maksudnya ngeten. jazz Nyu rock. nyu kentir budaya menika lagu sing urung enek mawon pun saged. Oh Piye ngaten. jajal? Nggih. Lagu sing Anu. urung enek wae iso lho, Mas. Sing panjenengan nate mireng napa Pak Lurah? Nah, sing duet, Ah. sing duet. Duet kula Napa? boten saged. Jambu alas. Nggih, nggih, Walah, monggo. kok penak ta? Lah iya, nyapa nang guyu nang? Kula mireng, yo mireng nate tapi nyanyi boten saged. Oh, lho, ngerepek mboten napa-napa. Niku duet lho, Pak. Duet sareng Sama jenengan no, cewek cowok ae. Sama kula situ boten saja. saged nyanyi, Sama Mbak. situ mawon. Hah? Cowok endi? Iki wae ya wis, iki lanangane niki mawon nggih. Nggih, monggo. Kok lanangan kaya jangkrik. Sama sama dadi lananganku sementara ya, Mak. Halo. Kembali ke habitat. Eh, kuwi sing dipateni aja mike, Mas. Wong wis tuwek lho wonge lho patenono. Ijol, Mak, ijol, Mak. Ada lagi gak mikir? Channelku sampean pateni ya, Mas. Miku sampean pateni gak apa-apa. Halo. Hei. Udah. Halo. Ya wes, Nggih, Mak. ampun. Sing tos disetel dhisik no. Oh iya, setelan. Hei. Lho kok kaya Suarane kok loro. Bathara Kala ngono. Anu Pak Lurah, sama saja. Sama saja. Kembali ke Sama setelan saya awal. saja. Ndak khawatir kok pokoknya. Nah, sama saya ndak bisa meteng kok saya. Saya sudah diangkat kok, Mas. Ndak ada risiko. Wis kayak iso mateng wis. Aman nggih ya, Pak. Aman pokoknya iki, terkendali. Ya. Jajal nyongo sik, Mbah, Nyongot piye to? Nyongo. Moji, ning nong. Iki lagu tembang spesial kagem Pak Lurah. Ah nggih, nggih. Sinten niku Pocong berarti niku. Nggih, Mbak. artekno Mak, tolong Mak. Nggih, pucung. Sapa kuwi? Ya, enggak. Siapa itu? Iya. Bahasa Saya Indonesia. enggak tahu. Mau copat nih. Mau copat iki, Mbak. Ugong mari nggih. Moh copot, Pak. Apane copot, Mbak? Mau copat kok copot. Biayiku katon merabu Piyayi kok katon merabu piye mak artine? Piyayi iki termasuk ki seorang yang terhormat. Iya. Kalau jenengan
merabu itu Bapak sama lurahku sama yang- dengan berwibawa. Yang berwibawa. Ah, Bapak lurahku yang berwibawa. Gitu loh. corone mencorong. Mencorong. Mas, aku kok nak colok, nak salah. Nak colok, nak salah loh. Mencorong. Mencolok. Mencorong tejane. Nggih. Tegese iki sumunar lah ngono. Ayo, ayo gel-gel. Gagah korepi dakesa gagah tur pideksa Gagah perkasa seperti Gatut Kaca. Gagah tur berwibawa. Ya. Ya. Balung kawat tulang usi. Nah, balung Walik. balung otot Otot kawat balung musik sapi kok keringete lengoga sok nyekno. entote bensin no. sinawangan hambosani Kalau dipandang Tidak membosankan. Gede ora juwarei, ora malei, ngono lho. Ingin tahu aja gitu. Bapak Lurah mugi-mugi panjang yuswa. Amin, amin, amin ya robbal alamin. Sebut Bapak Lurah panjang yuswa. Pak Lurah mugi-mugi panjang yuswa. Panjang umur. Selalu dicintai oleh warganya. Amin. Selalu mengemban amanah dengan baik. Amin, nggih. amin, amin. Pak Kentir, Dalem. biasanya lek ngegekne lagu ngene iki ya piye ngono ya? Ayo. Biasane umume. Yo. Yo. Iso wis nanti gerok. Ngapunten lho Pak Kentir nggih. Pripun? Wong seni iki lek dijaluk ki diwenehke. Ah, Ya, nyuwun sewu nggih. Nek dituku? Lek didol kuwi larang. Larang. Lah Pancen. nek kene kan aku adol. Nah, nggih. Dadine ya tak dol larang. Pancen seni niku ngoten niku to, Mbak. Nggih leres. Nek disuwun diwenehke, Nggih. ning nek dituku larang. Nggih. Pancen bener niku seni Nggih. niku ngoten niku. Bener bener bener. Mm-mm. Dadi gekne lagu ngene iki ya kudune ya larang. Ya Mak ya. Ya, pengertian lah. Ejane ya ora oleh, Mbak. Ngono kuwi, Mbak. Tapi ya pantes-pantese. Ya pantes-pantese piye Ya ora pantes, enek sing ora pantes neh nek ora. Nguwehi. Ya tunggale. Tra yo kentir tenan kok. Iya. Kabeh ya tularan kok ya iso. Ya, Jam lagune Jambu Alas ya, Oh, Mak. siap, siap. Sangat lanangane ya, Mak. Ya ya wis ya wis ra apa-apa. Ya. Sak padha lanange. Nah, Mboten Pak usah Lurah. kuwatir Pak Lurah. Lah, kula Ini padha lanange. Ya, Kula baking koka. Ya ora apa. baking soda. Nggih baking soda. Ayo bersama New Kentir Budaya. Alhamdulillah, minta tepuk tangannya dulu untuk Pak Lurah. Satu lagi. Oh iya, kok berarti ngenekne satu lagi ya, Mak ya. Iya. Makasih ya Pak Lurah, sehat selalu panjang umur. Untuk lagu yang kedua, ini bagaimana yang kalem apa yang rame? Yang rame. Oh iya, ben masyarakat bisa goyang. Ya Mak, awake dhewe duet neh apa Mak sing rame? Ya. Rame apa? Napa? Wis ijenono lho, Del. Kerikis, si Dorondo, rindunya hatiku. Apalagi? Manut saja. Yang penting rame nggih. Ya. Apa, Mak? Oh ya, jegigis. Agune jegigis. Ngingis. Go Pak Lurah remenane sing kasar-kasar. Kerikis. Aku dhisik kasar ini gak dadi-dadi. Maksudnya kasar piye to, Mak? Pak Lurah kan tau wasep-wasep anu. Ya enggak kasar. Itu karena Pak Lurah semangat. Semangat. Antusiasnya luar biasa. Menggebu-gebu, Iya ya. betul sekali. Ben masyarakat iki tambah semangat Oke. ngono. Memberikan contoh untuk masyarakatnya ben tambah semangat ya Pak Lurah. Sok ben anggap neh lho.
Oh harus. Ya anu ngrawuhke. Terima kasih Pak Lurah. Mbak Lurah jan. Semoga lancar rezekine, Ah. sehat selalu dan Bios panjang tenan. umur ya Pak Lurah. Nggih. Mbak Prigel, Mohon izin, Amit. niki anu, Ngopi mbuh cukup ora, Amit, Amit. niki Dalam. Mas Duojo sampun siap. Oke. Diaturi minggah dateng pemanggilan mangke sareng-sareng pelampah ngaten nggih. Nggih, siap Nggih, matur nuwun ah. Pak Kedeng. Ayo nggih, Mas Duojo, Mas Joklidik Twin, Mas Jok Luduk, monggo minggah dateng pemanggilan.